wah. Bareng nganggo lindang kaya nggawa buntut. Dadya satri yose jati leno yo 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 awah ngarum miring-miring ya alah nangen kesli der ser dadya satri yose sitere bantring sithik Mas Medet niki cedhake Kak dewe marga satriya sejati hae sepi pamrih rame karti cukat trengginas mrantasi tan kendhat marasudi gaya rajaneng negari
nyingkar nyikur kok. Ah ya ta. Bocah iki. Ya iya. Yo. Nyingkar nyingkur. Wiwitane nyingkar nyingkur. Estu niki mboten enten Mas Gareng. ora eneng wis ta. Nggih pun. Lingsam yen kemutan. Loh. Anu nyidari sah. Menika sinten, Biong? Kok budar kok rawuh. Gitar degelmu kuwi. Tutuke yo, Kak. Leres menika mboten Kak Mas Gareng. Ora kok. Basa putih iki kapi apa ya? Buta ora nek sing. Yo. Lelampahan kang tresna tulus manggoning Yo. Terus digawe irama seragenan ayo kendange Jaipong disiapke. Nggih. Yo. Tublak muntak ompak sik nggih. Yo saka kendang. Yo Mas Nanda diaturke. Mo, yuk. Yo. Gender siter gabang. Yo kak yo kak yo kak yo. Yo kak yo kak. Yo. Yo. Has. Ayo Kak. Nggih. Jenenge kuwat. Oh.
Ben apa ta jane ngono? Ben apa ta jane ngono kuwi? Ya Kak? Mbahmu rumah kamu kon. Ngono kuwi. Iya. Ya kuwi ya ben jogetmu ya gen semangat lho Kak karepe. Oh, sing nganggo kayang ngene. Nah, ngono. Ya. Karo sing ngene lho Kak. Karo sing ngono. Piye? Lah, kudu Enten mau saking Bu Fahmi. piye? Ya, ayo jogete kudu ngono. Tak delok ayo. Ayo. Moga aku. Ya, lanjut. Yo. Mubeng. Pose mubeng. Wah, lancang. Ayo. Dereng. Ayo. Jenenge kuwanas. Biyen kae tanggo atom tresno. Rupo kae sayang anak 10.000 telu ya aku ngene isin karo adikku lho. Karo kakakku. Endi? Binar. Oh iya, kowe iki adine Binar ya. Iya. Aku kan kecil imut. Nah, kowe iki adine Binar kuwi. Iya. Kowe iki ya jiret. Ora apa-apa, anake Pak Bayu Bajret berarti bapake apa? Ora masalah. Iya, Kak? Iya, Pak. Loh. Bales. Maksudnya Oh iya, ada komunikasi ngono lah. Pak Lanjut. Oke. Pak Matius sing ngrita mboten rawuh. Ya ora no. Mak lha nggih teng wonten tindak pundi kok. Iki mirsani saka dalem kono saka Jakarta. Oke. Siap, yo. Lanjut. Cacatan sandringan. Soda kuning, yo. Mbak Dita, ayo. Ora krasa keluyuran sayang mubeng miterangkan ku goleki ora krasa sawan ati bengi
garap Banyuwangi. Siap. Yen si podang anggo mati kebranan hatiku tak sayang ketelan tak seranan ison pikat dulu tebana Alon jaya pe jogetnya alon-alon yo kok selingi kontulan wane ngomah wis ora krasan keluyuran anggo lek sing tak sayang Sunny